Suarane donya nekseni ilanging kautaman bumi nangisi rusake jati diri geni ngentuni bobroking budi pekerti banyu geguyu bebrang kalbu angin belani kang padha kingkit jagat wirata sansaya peteng katutup pedhut angkara murkakan nyebar kanista sayeti sami sikutan sami jegalan ingkang rasa saya unggul lan kuwasa ingkang kuat nindes ingkang sekarat temah pating mlengkrah kang dadi kurbaning kawengisan ana cahya mantel saking dadaning sang apeke inggih sang jagal bilawa renten dalu hangesti tunggal padhang tetrawangan nanging kala mangsane odeng mikiring bilawa awit pokal ingkang Raka Prabu Puntadewa kalah dadu ingkang risak dhateng tenging batin
ingkang nantang main badu Prabu Puntadewa Ratu Ngamarta ewa dinepun ing badu sampun kakupya kaping 3 Prabu Punta tansah menang mlebet dhateng kupyukan ingkang angka sekawan parandening penanging Prabu Punta tansah dibalekke dhateng para kawula Ngastina ingkang nandhang kesrakatan untap Prabu Duryudana Tukayayah sinipi Jojo pangmawi ngawengis Netra bocah kontara andir Yayi Prabu Puntadewa kupyukan kang kaping 4 ayo ditoi Burmanuk liripun kados pundi Koko Prabu lamun kupyukan sing angka 4 Duryudana menang Yayi Prabu Punta kudu menehke Indraprastha saisisine kosok balini lamun Yayi Prabu Punta menang Duryudana bakal menehke negara Ngastina saisisine piye aduh Koko Prabu jimatipun den kula dosa menapa ingkang kula sandhang lamun paduka Koko Prabu nyuwun mekaten dening Kang Rayi badhe nolak kula tansah sendika ngestakaken dawuh sinuwun Prabu Punta kula aturi nggih sinuwun bilih negari Ngastina menika sanes darbekipun paduka lan para Pandhawa sinuwun Yayi Waradrupadi ya wis ben Yayi aja ngridonipun Kakang sinuwun Prabu Puntadewa sanggep iya paman Harya Sengkuni aku sanggup wae latala yen wani aja wedi nek wedi aja wani-wani Werkudara wah aku ora melu-melu sakarepmu kowe dhewe Paman Suri kula wonten ingkang dawuh kubulipun paman ngestakaken dawuh sinuwun Paredo mau mangaur murahan sampun kula kupyuk anak Prabu Duryudana badhe batang angka pinten ya tur sasana batang angka pira kula namung derek mawon paman sepure aku batang angka 6 ndol 6 angka 6 sampun boten berubah ora angka 6 Sinuwun Prabu Punta badhe batang angka pinten iya paman yen kaya mengkono panjenengan ingsun bakal batang angka 4 sampun Pandhawa batang angka 4 Kurawa batang angka 6 badhe kula buka Bratasena wah opo Saksenana Yayi Dursasana delok oh nggih katani kok kaya main kono poneng dadu ingkang sampun kakupyuk dening Sangharya Soman
dasar sang soman patih kang juling moho juling tansah gawe reka daya sejatosipun dadu badhe mempang angka sekawan inggih sang Prabu Kunto ingkang badhe mimpang parandene astane Harya Sungkuni hanyampluk perang dadu angka sekawan pindah kados angka 6 ora menang. Loh, sing menang Kurawa angka 6. Untadewa, kowe kudu netepi marang perjanjian 12 taun Jandi kudu minggat saka Indraprastha banjur setahun kudu dedelikan ana jroning kutha lamun nganti Jandi ketemu para Kurawa kowe kudu baleni 12 taun lagi 12 taun meneh mojiar dari sasana kula paman isen-isening Indraprastha kuwi ora mung Mas Picis Raja Brana kuwi Drupadi sing ayu kuwi ya dadi kukum glandang kowe sejatining satriya apa preman kowe Dursasana sumangga nek aku dhisik sepuluhmu dhewe kowe dhisik dirapi karo Kakang Duryudana malah milih foto wong kelemah klemek kaya ngono apa kowe sejahtera karo foto mesti kuat wong Kurawa kanggo ewak-ewak di kowe kembenmu ya stagen watak udari wengko lamun wis ora nganggo busana watak arak ora alun-alun Kurawa Dursasana paten ora wae aku Dursasana ya ayune kowe pateni kuwi ora itu ora liwat kocak
kacarita kaya mangkono. Rikala semanten Sang Durasasana ingkang ngubari kembening para Drupadi ngantos ambal puluhan parandene konek kemben boten datang ucul saking angganing Sang para Drupadi mulat Sang Bathara Sang Bathara Dharma ingkang tansah ngangkum dhateng Sang Prabu Kunto Astungkara sidang sekaring bawana Nger Drupadi sumurpa jeneng sira ora usah Drupadi ulun kang bakal jangkung marang sira hari Drupadi walah wis pirang-pirang betang marang dina ora kudari kacang kaya mengkono Padheng Sang Durasasana anggenipun gagal wigal anggenira bakal hambuka ponengipun duka yaya silipi sidrahan jambak arik maning sangat Dewi Drupadi Narendra parantiripun lingsem-lingsemanten dening Durasasana ngantos rikma kula udhar kados ngaten sinuwun iya yayi sing gedhe pangapuramu ya Drupadi wah lakon kaya ngene Pratasena lan Paduka Sinut kula badhe parasapa kula boten badhe jamas ngantos kula pupute yuswa prewata boten jamas kangge arahipun boten jamas kangge darahipun Durasasana sinuwun iya yayi karawanipun kakang panjenenganing suning senti yayi wari Drupadi Mahluku Werkudara punyeksen yayi Drupadi sirat majane Ratu Kang Kuncoro para dadi kanten pun kakang kudu mlebu jroning wana kami angka suwene 12 taun mara siadi aja melu-melu kasempyaning arandan urip perkoso karo panjenenganing pun kakang yayi jeneng sira Drupadi Baliya wae ora praja ing Pancala urip mulya karo paman Drupada ya yayi sinuwun sesembahan kula minangka garwa paduka pedah menapa priyata kula namung ngabekti dhateng kakung ingkang sugih kakung ingkang tasih kuncara parandene nalikanipun kakung utawi semahipun jatuh utawi rugli lajeng kula ninggalaken dhateng paduka ingkang sinuwun ibarat paduka badhe mancing dhateng leng-lenganipun semut sinuwun
kula tansah badhe nderek paduka ingkang sinuwun kula badhe lelantos paduka ingkang sinuwun ya jagat dewa ya jagat pangestupa Yai nggih Durwadi yen kaya mangkon Yai derek napa ngangkang kumintak tumawat ana jroning alas kami apa Werkudara Parakagni Permati lan Nakula Sadewa ayo derek napa ngangkang tumawat jroning alas Yai insyaallah boten dikonangi karo Kurawa Gus kula boten maido biyen dikoniku satriya linuwih para kawula padha ngajeni ngurmati lan ngadi-adi dhateng dika wolak-wali ing jaman owah gingsir ing lelakon sampeyan dadi wong poporiman sampeyan dadi wong buangan sampeyan dadi wong sudra sampali Bingko kudu dadi anak jagal Gus man sabar-sabarake nggih Den Kakang Semar apun sanggane para Pandhawa kawit saka Kakang Puntadewa kalah sesukan gadun cetha lamun to iki karmaning saka Gusti Kang Karya Jagat Ndara kula jagal Bilawa ning kula nggih boten maido awaratipun lakon jengandika niku kok Gus manungsa kuwi yen uripe isih dikancani karo nafsu mboten namung tansah gedene menir Gus mesti gadah dosa lan luput yen mertobat nyuwun pangapura dhateng Maha Kuwasa lelakon sing wis kelakon cukup dados kanca pangilon dene ingkang badhe teka hayo kudu luwih waspada Gus panandhang ingkang dika sandhang niku mboten wonten guna paedahipun yen namung dipenggalih kanthi sedhih sampeyan kudu gairah lan gumregah ampri gesang dika wonten paedahipun negari ing Wirata mriki Gus Kakang Semar banjur aku iki putu ngabdi ana Panjagalan gaweanku mung meleh sapi karo kebun banjur aku kudu kepriye Kakang
supaya uripku katrima nagara Wirata kakang Semar. Caritaning satriya linuwih kang maragi kautaman tanpa gate pangasinde pasti ayuning kayun pinapsu tapa brata jejering panggayu hanggayuh wahyuning kautaman Dara kula Jagal Bilawa Gus kabar sumebar marta sampun warata bilih negari Wirata nembe nedeng-nedengipun kesruh Patih Kencaka lan Kencaka Rupa pengin ngawontenaken adu jago manungsa ingkang dados jagonipun boten wonten sanes kajawi senopati negari Wirata si Raja Mala. Kula sampun saged maca Gus. Kula pun saged ngraita lamun adon jago niki namung sanggit urung sing reka daya. Reka dayaripun Patih Kencaka ingkang badhe angger-angger negari Wirata Gus. Wah, kakang Semaraku atur iki. Dengan dika mangkun tur malih dhateng Pajagalan, Den. Mbok menawa mangke wonten ingkang badhe rawuh utusan saking Wirata badhe nyuwun tulung dhateng dika Ndara Jagal Bilawa jaga paduka mangke dados jagoning Wirata, jagoning kasepuhan Gus. Nggih namung pitukas kula, Den. Raja Mala niku saktine magila-gila dawit gadah pusaka kaya sendang matahari ingkang kadadosan saking ibunipun Raja Mala inggih pun Endang Matahari. Sampeyan kudu prayitna den ati-ati nggih, Den. Mangajak Kadang Dika Raden Kedi Warhanala ing mriku mbok menawi margi Raja Mala dumening seda Gus. Ya telah mengkawajaran lawan gagucan Dino berkotwan
prajurit kang meguru bangsa tetek kaya putulan ora panjurit turang kesti Tarkata-gengkang Tuwaja lelayu sabit Tuwaja lelayu sabit Iki tak waspatake kaya Kakang Kencaka wis suwe jengleng kok nunggoni marang Kakang Kencaka ibarat kaya nunggoni prau gabus sing slep ibarat nunggoni watu inten kumambang Kakang para Gage paringa dawuh marang adikmu aku Surajamala mungguh kepriye Kakang Durgandana wani apa ora iya Yai Semira Sawetara iki aku rada menggeh karena akeh wereng nang kene iki wereng apa ya sanajan kula Raden kula pun susarma nyuwun dawuh wonten katos ingkang pundi para sampun wonten kerampungan saking Prabu Maksumapati bilih panjenenganipun badhe ngedalaken jago saking kasepuhan iya Semira Sawetara Yayi Rajamala piye kira-kira ana jago kasepuhan ora sing iso ngembrungke marang panjenengan ingsun Surajamala Yayi Rajamala kuwi aja sesongaran aja sombong kowe iki ya mung manungsa lumrah metesen wae iso ambruk lah kok kowe kuwi apa Rajamala kuwi ya cah pedake kok kemaki men nggih Bapak maksud Mas Agus nggih Bapak mau nggih Bapak ben rada guyon sithik sepuro Yai wong Kakang wis matur marang Bapak Prabu Maksumapati yen panjenenganipun Kakang pengin ngenekke sayembara adu jago manungsa jago Kanoman ora ana liya kajaba Siadi nanging jago saka Sepuhan durung ana wis tak wenehi mung wektu sedina iki lamun Wirata ora ngetokke jago aja takon dosa gebuk perang Bratayuda kudu disemangku kudeta saja oh iya nok nggih Raden sejatosipun kula saking negari Tri Darpa ugi badhe sampun siap sawega kanthi badhe nderek paduka jongkeng kawibawanipun Prabu Durgandana ora kowe iki ratu telukan jane sing arep golek iki apa Dik halo Susarmo sing arep golek iki apa Dik waleh-waleh apa kula menika sejatosipun ratu ning kula niku jujur budha kula menika mboten gadah bojo sini ingkang kula padhi motor wonten sanes kajawiran atmajaning Narendra saking Wirata ingkang kekasih Raden utawi Dewi Utari lho kamangka Utari iki umure lagi 18 tahun lah wis 39 petang puluh lho ya gak masalah sing penting kak kula niki sugih saya sugih niku iso kok saged nyuwun apa mawon saged tur nggih kula niku pun SMS-an kali Utari tukar-tukaran foto napa niku nggih ewa dene kok Durgandana niku ajeng kula lamar kok mboten pareng kurang kula niki napa usaha jati nggih sae nggih Bapak kok nggih payu terus lha niku pripun nggih Bapak kok kula niku sampe ditolak kaliyan Prabu Durgandana yo Yai yen kaya ngono iki sanggih kowe sing prena ngati-ati aja nganti sesongaran arep kepiye wae akan Durgandana kuwi kadang kuwi dhewe
kowe kudu ngati-ati. Susarma aja dihilaku. Kudu anut perintahku. Nggih. Kula namung derek. Yen kaya mengkono Yayi Rajamala sing prayitna ngati-ati nunggoni jagone kasuwan. Yo, Kakang, aku tak ngombe ndok bebek, Kakang.
sekar kagung ya jagat dewa ya jagat pangestu para Hyang Suksma dinuwuh muga maring pepayung panjenenganing ingsun lan sumarambahe para kawula dasih ing negara Wirata. Elah Somas padake kaya putraku Seta kang marang para diantaranipun apa Seta padha raharja tekamu Gulu. Kawula nuwun inggih Para Prabu awit kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu lurus raharja sowan kula. Namung bekti kula kewala mugi kunjuk mawantu saengga padha paduka Rama Dewaji. Yangger Seta ya wis satampa. Dadekake bombong tias penggaling pun bapa Seta. Mara gage. Sira wis tarutus nalika semana ngupadi Jagowiring Kuning. Kang saperlu bakal nandingi kridane pamanmu si Rajamala. Seta. Lamun to wektu dina semangko kasepuhan ora ngetoke jago ing mangka pamanmu mung maringi sedina ya kuwi dina iki. Mungguh kepriye kawibawaning pun Rama Nger para gage matur Seta. Rama Dewaji waleh-waleh menapa estunipun kodhen taos kula nalika paduka paring dawuh dhateng putra paduka kula Seta Rama kawula negari ing Wirata sampun para padosi parandene para pemuda boten ingkang saged lan sanggep nandingi dhateng kridanipun paman Rajamala. Awit paman Rajamala kasektenipun sampun kawentar sajroning negari kapara dhateng manca negari Rama Prabu. Banjur piye Seta? Masa depan Wirata bagaimana? Iya. Biar Pak Dandim tahu. Ya, Kuwi Rama Dewaji. Estunipun kula sampun kan Sunda pikantuk sebuah informasi yang bagus. Nalikanipun Lurah Kangko caos bilih
negari Wirata wonten Panjagalan inggih Demang Walakas ingkang gadhahi putra namipun Jagal Bilawa. Sasampunipun kula sowan dhateng Jagal Walakas lajeng Jagal Bilawa sampun kula caosi informasi tentang hal ini. Jagal Bilawa sampun saged Rama sakmenika larinipun ugi kula ajak sowan dhateng Paduka Kanjeng Rama Diwaji. Wae latala. Ya jagat dewa, ya jagat pangisungkara. Muga-muga kawibawan kowe negara Wirata slamet ora nganti dikudeta dening keluargaku sendiri, ya kuwi si Purba Kenca. Banjur kepiye? Pamungguh mumrut sampean seta anakku bocah bagus. Mriki monggo Rama Prabu kula aturi handaku dhateng si Jagal Bilawa piyambak Rama Prabu. Yo, yen kaya ngono para semana sawetara aku bakal sapajagong karo si Bilawa. Bocah bagus, bocah gagah, sanajan ambumu ketoke bareng nyembelih kebun. Bilawa maksa Patiratuku ora paring dawuh apa nimbali marang aku si Jagal Bilawa. Apa sira wis ngerti lamun to jeneng sira si Bilawa bakal diangkat dutaning adil dadi dutaning Gusti bakal mungsuh si Raja Mala. Ya pancen kaya mangkono. Raden Sita wis kandha karo tapaku. Lamun to dina semakun Wirata butuhke marang tenagaku. Apa sira saguh? Aja meneh kok mungsuh Raja Mala. Dewa kemedhun Bilawa ora wedi. Sira saguh? Ya, aku saguh. Yen kowe saguh gedhe ganjarane Bilawa, aku ora butuh. Aku ora butuh pangkat, ora butuh derajat. Sing tak butuhke mung katentremane negara Wirata. Yen kaya mengkono kowe njaluk apa? Aku ora njaluk apa-apa nek kowe duwe panganan, gekno panganan aku. Pangananmu apa? Awekno sego pitung tangan mentik wangi sing gawe Bucipta Mojokerto. Selepane wis tutup. Golek liyane sing penting mentik sragen. Banjur lawe apa? Aku kekno panggang godel. Panggang pedhet 7. Ngombene apa? Apa nganggo legen kaya sragen? Wah, marai bulung. Aku njaluk banyu bening wae saka torane sragen. Yen wis kuwi bablas ngadepi Raja Mala. Redo mawur mangawur warahan. Pengarane ngajurit kong maguru kongso kaya tetek kukulo Seta kula nrengangan dawuh cepakno daharan kanggo Bilawa ngestakaken dawuh Bilawa lumintu pangestuku ya Bilawa tak surake marang Gusti kang karya jagat. Kowe dadi dutaning adil, kowe dadi dutaning Gusti. Mangkurwah satur murka Bilawa. Jaya, jaya wijayanti. Muga pinayungan dening Sang Maha Agung. Muga-muga juritmu menang tanding Bilawa. Pawarengku yen menang aja muk, nek kalah aja ngamuk Bilawa. Pantang podo rawan jena benjing
Pramudita Welatan. Paminte mung mandhok bablas mlayu klepat. Lho, bareng tak pandhet mencorong bakuke si Bilawa. Welatan. Sopo sejatine Bilawa kae? Ya Bilawa. Tak suwunke marang Gusti Nangakarya jagat unggul juritmu Bilawa. Pun bapa sawetara wis lega nger dene Kakang Mas Musi Seta wis entuk jago kasembuhan. Turinggih pakaten Rama Prabu. Turinggih pakaten Rama Prabu. Ya mung jeneng sira sing ngati-ati nger. Jaganing blabar kawan jangan cilencang. Aja ngasi ana sandi telik kang iso ongkreh-ongkreh kelancaran pertinjuanipun nanti. Pekaten Kanjeng Rama Dewaji, ya mung pitungkasing pun bapa iki mengko ora entuk totoan. Ora entuk totoan. Aja meneka negara, aja meneka duit. Ya, cagak lek ya ora entuk. Kok wong Bandung kok ngerti cagak lek. Kula awit kan sapa kuwi sing prayekna ngati-ati ya nggih utara lan kowe prajangka. Kawula mriki ngestaken dawuh Rama Prabu. Ya, tak kira wis ora ana dawuh marang saka panjenengan ingsun. Budalna para wadya para kang samya seba nganti kawicaksanan ya nggih.
pujiatun apa mak margage nembangan Nduk iya mak ayo Nduk puji syukur alhamdulillah ya Nduk dene awake dhewe dina semangko keluarga besar Pemadi Sragen kang manunggal ya ibu-ibune ya bapak-bapake pinaringan kepercayaan dari penjaranipun Bapak Ketua DPRD Kabupaten Sragen jaranipun Bapak Haji Suparno sarjana hukum ingkang tasih parenggah kula kinten mbok menawi namung paduka ingkang sakmenika peduli dhateng Pemadi Sragen lan umumipun para-para ingkang sampun rawuh kala wau lan mbok menawi nembe taun menika Sragen dipun grengsengaken malih para-para seni ingkang samya bergelut upadi rizki wonten bidang seni menika Bapak. Mugi-mugi lekas paduka pikantuk riru ingkang ageng saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala.
panjangaken yuswanipun lan saged lestari anggenipun ngemong dhateng para masyarakat khususipun para keluarga ageng Pepadi Sragen khususipun kula sing enten Bandung mrika. Kula nggih pun yatim piatu. Iya. Linambaran nalika ya nduk rangkaian sejene ngresmeke joglo iki uga ana rentetan hari ulang atau hari ulang tahun Sragen utawa hari jadi Sragen ingkang angka 280. Iya Pak, mau para pepunden saka rese menurut Forkopimda Forum Koordinasi Pimpinan Daerah uga sami rawuh ya Pak. Lho, wis dan saiki kok Kapolres kok sih enom dan tim ya sih enom ya lho Bapak. Wau saka kan. Aturaken ageng panduwun sedaya wau dipun sengkuyung kalian Bapak Wakil Bupati malah diparingi dono nggih matur nuwun. Mugi-mugi boten namung sak menika nggih Pak. Margi wonten tasih wonten agenda-agenda saking Pamanjaw saking Pepadi khususipun legalitas utawi dokumen-dokumen menapa ingkang kedah dipun lingaken dhateng dinas menawi betahaken uluran tangan saking Bapak. Iya Pak. Mengko Mas Agus yang akan menindaklanjuti. Yo. Gandeng mau anyake wis meh jam 11. Kira susu sithik niki nun sewu kadang-kadang Sriwati ingkang sami dipun rawuhaken mriku jumlah wonten pinten Pak Agus? Wonten 17 16 17 mulai dari umur 8 tahun ngantos 80 tahun. Nah, Eka ini kan pun 80 tahun. Jadi 8 tahun ngantos pira tahun berapa? Melitur ya. Kalau nggih barakanipun kakak tinggalipun budal di sini. Nanti niku Indonesia dari merdeka pun lahir. Iki dirawuhi sinden Koting Sinden Sragen jalanipun Ibu Darsini dirawuh matur nuwun Ibu. Mugi-mugi panjenengan dados menapa suri teladanipun para sinden Sragen. Nggih, tamake sedaya pentas. Nun sewu menawi kepareng kula mbok nyunggunganipun anak kula Eka saderengipun rame-rame jejogetan. Nduk kowe mbok ngaturake lagu sing nyemek wonten khusus dhateng jalanipun Bapak Haji Suparno Sarjana Hukum yang sudah memberikan kesempatan yang luar biasa untuk Pepadi Sragen lho. Nggih. Nyuwun pelok Pak Gino. Agak pelok 6. Pak Gino wau siang nendang wis jan. Wah, kaplak. Dan pocong nipun pelok pinten Pak? Dok Eka, iki Ibu Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Sragen wiwit esuk mau uga tasih nenggani Ibu Purwanti Magister Pendidikan yang sampun nyengkuyung Bu mangke Mas Agus CS dipun bantu nggih Bu amrih Pepadi Sragen saged nggadahi payung dhateng dinas ngaten. Nggih Pak. Nggih. Edo. Ji Bapak. Sinta
Dasare ngerti. Bapak Karno mugi tansah panjang Tepuk tangan Asmo Sandi bicaripun Bapak Ketua DPRD Kabupaten Sragen. Ya deh, tiba ke apa deh? Langgamipun menika jangan korong nggih, Bu. Oh, lah itu kesukaan Pak Bupati Sepuh. Nggih, Pak Junto. Nggih. Kemane mboten rawuh nggih. Mangga deh. Baroto juga.
Oke, kalau tak usul supaya semuanya gerak, mari pas wonten lagu-lagu ingkang hot, saged joget danten ibu nggih. Terus jumeneng lajeng beksan, terus pakai kajenge sami sami pentas danipun. Bintang tamunya nanti dulu. Bintang tamu spesial saya di Sobo di Ais. Coba dulu jumeneng rumiyin nanti takut keburu bapak kita pidato. Dok, tak adik mau pentas di sana nggak di ujung itu di yang tempat penyerahan wayang tadi? Mau di sana biar nanti dikasih fitrah sama Mbah Dari ya. Coba berani nggak? Satu nggih, anak pinter kok. Mereka bentuk Ais umur 8 tahun kelas kali SD. Minangka muridipun Kang Mas kula Mas Bagong saking Mojo. Nah, ini mau kita tampilkan terus acara pepadi ini merangkul dari seluruh lapisan generasi wiwit mulai SD ngantos gurunipun SD kados Mbah Ibu Darsini beliau kan guru SD. Sambil nunggu genduk mereka